cumangkahang rasa sumbar lindu bumi gonjing kumaludok kuntur ketuk wong kang cala nidi lumembak penyugung ambeng Sang Wisnu Bathara ya Sang Wisnu Bathara arsa nglebur bumi wah salah durung suwe budhalku saka marapat panasan iki ana dalan ketemu wong cendhek brengose sak kepel gumbalane mlaku sajak kemerungsung sapa kowe Satria Lesanpura kasih Raden Setyaki balik kowe sapa walah dalah lek nomripatmu bukan gobokmu gegedhuke tunggal malaya kesete Prabu Dewa Sraniaranku tumenggung Surasekti ayo kowe sakan camar ning ndi arep kumpul karo Kadang Pandhawa kumpul karo Kadang Pandhawa iya yen ngono kowe tepung karo sing jenenge Werkudara ya lan pranakan Pandhawa sing jenenge Wisanggeni karo Antasena dudu sanak dudu kadang yen mati melu kelangan wah parat perang tata jebule cendenge dhewe ayo Setyaki tak jaluk pasrahno Werkudara Wisanggeni lan Antasena bakal tak tugel gulune langka ana bangkene Setyaki dhisik legane ati wah parat lena pangin tabah dua dawa sriga merapat diadamu mbuh dosamu kowe parat wah nyampluk rai tangane yo